Mbak, sampean nyapa nguyuh kok ndodok. Sedurunge tak jawab sama tak tekoni dhisik. Lah wong kene teko urung dijawab kok teko genteni piye karepe jan. Sama Dewi lek nguyuh ki nyapa kok dadak karo gedek-gedek karo kejel-kejel ngono karo mbok selentik ibarat nyapa. Nyapa jelas nyapa. Kuwi ngono ben kaget. Nek kaget kan ndang metu. Wong utang 500 lumayan, 500.000 lah kok balekne lho kon balekne setengah juta sapa wong gelem. Kok eramen. Utang kuwi mek 500.000 nggone tanggoku. Lah kok bengi-bengi moro omong aku kok nyaur setengah juta iki lho. Tanggomu apa ya ngono kuwi? Kok ngumon aku, getun aku ngene iki wis ra kabeh aku utang neh. Utang 500 kok balekne setengah juta. Eram aku ben dosa kono. Hati-hati ya Pade. Sekarang lagi musimnya nyaman dengan istri orang. Ah, nggak percaya aku. Contohnya siapa? Itu yang lagi nonton. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh mur sak juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumasane aku ki wong wedok piye ngono lho rumasane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Gonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem apa ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleang ki lho. Gak enek gisine. Anja. Mbak, kena apa nek nyusoni anake kok ning jogo? Tapi nek nyusoni bapake kok ning jero. Kan padha-padha nyusoni. Antene lebay. Lebih piye lho? Ora gelem ngalah karo anake. Wis tuwek jek nyusu, manja. Lah wong lanang iki kok kena disapih ya. Masih tuwek ya panggah nyusu. Kok ndek biyen ra tau mentil. Lah dhisik kan rong Jawa. Nek kowe gak isin yo anakmu ning kiwa kowe ning tengen saling memandang ngono. Ya mah ora iso menikmati to. Gelakno wong. Gelakne piye? Wong judule ya nyusu ae. Ya jelas to, iki tujuane ngono beda. Anakmu tujuane ben warak, ben sehat, ben gak nangis. Nek kowe tujuane ke arah kikuk-kikuk. Ya. Nek sampe engko bar mbok pendel langsung mbok jak kikuk. Didelok wong-wong, didelok pitik apa gak isin.